Koko Prabu jimat sembahan kula, Koko Prabu mangayawan kula sampun andadosaken cuwaning penggalih jengandika Koko Prabu kula boyongi wonten negari Ngastina dinten sak mangke boten benten kaliyan lampahan ingkang sampun nglampah pendak-pendak ingkang rayi nglempakaken sangganing para sepuh pendak-pendak ingkang rayi ngawontenaken pasewaken ingkang bene kaladat ingkang sampun boten sanes kejawi namung rembak dhateng para Pandhawa Koko Prabu jagat Dewa Bathara jagat Pangestu Kala Yayi jejering kula menika tiyang sepuh nyatanipun pendak-pendak kula katimbalan sowan wonten negari Ngastina pengajaping manah kula wiwit kula bidhal saking negari Mandura prapteng negari Ngastina mugi sakmangke Yayi Prabu ngrembak perkawis sanesipun upaminipun perkawis Kamprajan perkawis Kanalindran perkawis negari Ngastina menika langkung prayogi nanging sabab menapa to pendak-pendak ingkang raka sowan katimbalan tumunten sampun prapta wonten dhateng negari Ngastina Yayi Prabu tansah ngrembak dhateng para Pandhawa apan menika ingkang badhe kula rembak wonten negari Ngastina upami paduka Yayi Prabu kepareng ngrembak para Pandhawa ingkang badhe karembak perkawis menapa boten wonten sanes kejawi namung kula kepengin Pandhawa ingkang cupet yuswanipun kula kepengin Pandhawa samangke sirna sakilumahing bumi kureping langit nuwun sewu dasaripun menapa Yayi Prabu paring dawuh mekaten krana drona priyang sanes Pandhawa menika kaliyan Duryudana kadang tunggal yang Sabtawarga sumangga anginipun badhe pestani nanging tumapang raosipun Duryudana Pandhawa menika mujudaken satru mungging cangklaan menawi Pandhawa tasih gesang wonten ing alam padhang gesangipun Duryudana boten manggih katentreman anggen kula dados Nalindra boten jenak tuwin boten tentrem mila pangraosing manah kula petangan kula dados Nalindra saged tentrem menawi Pandhawa sampun ngathang-ngathang dados bathang menawi Pandhawa sampun sirna menawi Pandhawa sampun boten saged nyawang gelaring jagat miwahe seming rembulan Koko Prabu Wilatala jagat wasisaning Bathara Wayaktura jagat Yayi nuwun sewu estunipun menawi papan parpatan agung titikalenggan menika kinarya ngrembak anginipun paduka nggadahi raos gething keburu sengit dhateng para Pandhawa tumunten waya sing pangandika paduka Yayi Prabu paring dawuh Pandhawa urip panjenengan boten sekeca anginipun lenggah dampar ke Prabuning Ngastina mendawi Pandhawa tasih gesang panjenengan boten badhe ngraosaken tentrem dados Nalindra Yayi nuwun sewu Nalindra ngendika menika kedah mawi pengatos-atos tegesipun sampun ngantos dipun mirengaken dhateng para kawula minggahing para nayaka lan punggawa satemasa menyebat yen to Yayi Prabu menika nuwun sewu Nalindra ingkang pambegipun singlar saking kautaman ketitik kula nuwun sewu Pandhawa mboten nate gawe kisruh Pandhawa mboten nate gawe rame wonten negari Ngastina Pandhawa mboten nate ngogreh-ogreh Kanalindran paduka nanging pendak-pendak paduka ngawontenaken pasewakan menapa to sababipun wiyosing pangandika paduka Yayi Prabu cetha tur kapireng sangganing para nayaka menawi panjenengan kepengin Pandhawa menika sirna sakilumahing bumi kureping langit Yayi menapa mboten lingsem menapa mboten paduka menika kawatir menawi para kawula menika sami ngraosi dhateng paduka Yayi Prabu Duryudana badhe kula singitaken sedaya sampun sami prisa menawi Duryudana sak kurawanipun menika mboten gathuk kula mboten mathuk kaliyan para Pandhawa Pandhawa menika tumrap kula satru Pandhawa tumrap kula menika mengsah mila mboten perlu kula tutupi malih Pandhawa tetep kula anggep mengsah mila dinten menika kelempakaning para priyagung wonten madyaning pasewakan namung badhe kula ajak pirembagan kados pundi caranipun supados Pandhawa menika mruput anginipun sowan kersanipun pangayanipun Gusti Akarya Jagat nuwun sewu bloko suta blak kutang terus terang mboten badhe kula tutupi nglungguhi Baladewa menika dados wong tuwa menawi kula nderek pirembagan wonten madyaning Datulya menika ateges kula menika mboten saged nglenggahi jejering wong tuwa sinengguh
Baladewa menika banci di Banciladan. Mila menawi wonten parapaten agung negaring Astina menika ngrembak babakan patine para Pandhawa, kula mboten badhe tumut-tumut. Kula mboten badhe nderek pirembagan madaning datu ya menika. Menawi dipun keparengan kula namung badhe midhangetaken kados pundi lereking pirembagan ditenggelangan menika Yayi. Ora Bu, wonten dawuh. Menawi ngaten kula Prabu menika mboten tresna dalem Pursata Kurawa. Menawi ngaten kula Prabu menika anggenipun ngayomi dhateng Kurawa menika namung duku wining lair. Nanging batos panjenengan mboten ngayomi dhateng Kurawa. Menawi ngaten cetha nadyan pendak dinten panjenengan menika rawuh wonten negaring Astina. Bebasan kadidine angem muli dhateng Pursata Kurawa miwah ingkang rayipun Duryudana. Nanging batos panjenengan Koko Prabu sumendhe dhateng para Pandhawa, ngrangkul dhateng para Pandhawa. Sumangga anggenipun badhe mestani. Sumangga anggenipun badhe ngestani Baladewa menika lambe atine kepriye menika sumangga dhateng Paduka Yai Prabu. Nanging tumrap kula kewajiban tetep kula tindakaken. Nanging kula warga ugi mboten badhe kantun jaragan tumrap kula Pandhawa lan Kurawa menika sami-sami kula warga. Menawi ngantos kula menika ngawrataken setunggalipun mangke kula dipun sebat wong tuwa sing ora iso adil tumrap kadang-kadange. Mula nyuwun pangapunten badhe dipun wastani menapa kemawon kula nderek. Kula nderek. Dipun wastani Baladewa menika lair wonten ing Astina batin wonten ing negari Pandhawa, kula ya manut. Dipun wastani kula menika ratu sing ora duwe jati diri, kula nggih monggo. Namung anggen kula kendel menika namung nampakaken dhateng gesang kula piyambak. Sampun ngantos gesang kula menika kelepetan dedusan. Ing nyatanipun bebasan kula menika mboten dahar nangkanipun ing gabul pulute. Nggih. Paman Haryo wonten dawuh nggih. Menawi saking pamrayoginipun paman kula sejenar kados pundi? Nuwun sewu. Menawi paduka ngrembak babakan para Pandhawa menika mestinipun dipun taliti langkung rumiyin. Sinten to ingkang lair batos kalian panjenengan, sinten to ingkang mboten lair batos kalian panjenengan, tegesipun ati karo lati ora nyawiji. Menika langkung dipun taliti langkung rumiyin nggih. Sampun gegampil ngrawuhaken para pinisepuh, sampun gegampil ngrawuhaken para kadang menawi saknyatanipun pinisepuh lan kadang menika kala wau mboten mathuk tuwin mboten sarujuk kan pemanggih paduka anak Prabu Ngastina. Mila benjang malih mugi ya kapitang ingkang langkung permati. Nggih, gandeng samangke sampun kebacut. Mboten dados menapa. Paman Haryo klaturi asung pamrayogi paring pangandikan. Kula kepengin supaya Pandhawa ndang cepeta umure. Aja nganti pinardawa uripe ning alam padang. Menawi saking pamrayogipun Paman Haryo sengkuni kados pundi? Kula nuwun sewu nggih. Menawi paduka ndang bab ingkang menika prasaja kemawon kula dereng tata-tata rakit inggih menika karti sampeka ingkang jimet tuwin memet supados dados sarana pejahipun para Pandhawa margi kedah kebaing pengati-ati krana nuwun sewu sampun marambah makaping-kaping wungsal wangsul ingkang bapa menika nggadahi igo partikel supados dados sarana pejahipun para Pandhawa nanging nyatanipun gagar wigar tenantuk karya. Mila kula nuwun sewu dinten sakmangke kula mboten saged munjuk atur nanging ewa semanten sampun ngantos adamel cuwa penggali paduka wonten mriki pinisepuh ingkang saestu lair batos jumurung dhateng kersa paduka kula kinten kula nuwun sewu namung kalih inggih menika kula lan Kakang Prembandurna. Mbok menawi kula mboten saged atur pamrayogi bab karti sambeka Kakang Prembandurna sakmangke sampun gadah karti sampeka bab pejahipun para Pandhawa. Bawadurna wonten dawuh. Kados pundi gumerti kelempun Bawadurna supados para Pandhawa saged wejah sampun ngantos pinarbrawa kamulyanipun. Nuwun sewu nggih. Menawi mejahi para Pandhawa menika janjanipun gampil. Inggih. Bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring menika tumrap kula mayan aja gegampangke lho Kakang Durna bebasan aja ngempukke watu ngatoske banyu Pandhawa nyatane bola-bali tak kerenah patine ora kelakon nuwun sewu
Terus nek miturut Kakang Prambandana patine Pandhawa kuwi carane piye? Lho, Pandhawa ki timbali wae ana negara Ngastina. Timbali ana negara Ngastina kanthi pawadan Pandhawa bakal nampa negara Ngastina, mbuh separo, mbuh wutuh. Mengko sawise tekan negara Ngastina Pandhawa dijak ropian-ropian dahareca, ngunjuk seger. Ning aja lali jroning dahar lan ngunjuk mau, dedarane kudu wis dicampuri wisa racun ingkang neniwasi. Wedange ya diweni racun ingkang neniwasi. Tumuli padha ropian-ropian seneng-seneng. Pandhawa mesti ora bakal ngerti yen to daharan sing wis diaturake marang para Pandhawa kuwi wis diwenehi wisa racun. Kanthi mengkono Pandhawa mangan dedaharan sing wis diaturake nang negara Ngastina, Pandhawa mati sirna margalayu. Hose, sampeyan kelingan mboten? Bab napa? Nalika kula ngracun Bratasena. Kula racun mawi dedaharan, Bratasena ora ngerti nek panganan iku pun kula borehi wisa racun. Wekasan dheweke plak kapidara ngantos kula taleni sak awak, sak ujur. Kula banduli watu, kula cemplungke wonten ing sumur upas. Nek etungane nalar Bratasena mati, mesti mati, ning nyatane mboten. Bratasena ora mati malah entuk tirta rasa kundha. Kanugrahaning saka Sang Hyang Ananta Boga, sapa sing ngunjuk entek sak kendi kekuatane wuwuh 100 gajah. Mongko Werkudara nalika semanten iso ngombe entek 8 kendi. 8 gendang napa 8 kendi? 8 kendi. Mula Werkudara niku kekuatane wuwuh 800 gajah nek ngamuk. Dadi nek miturut kula iku pertikal sampeyan iku mbebayani. Ya nek Pandhawa ora ngerti, nek ngerti terus ngamuk teng Ngastina. Sinten sing kapitunan? Menawi ngaten sampun ngantos sedaya Pandhawa. Lajeng Bapa siji Puntadewa dhisik diaturi teng negara Ngastina. Puntadewa diaturi teng negara Ngastina, tumuli diracun tekaning pati. Werkudara tekan negara Ngastina diracun tekaning pati. Baka siji urute Janaka, bar Janaka niku Kulasedewa diracuni Baka siji mesti tekaning pati. Nuwun sewu. Nek Puntadewa mati sadurunge Werkudara didhawuhi sowan teng negara Ngastina wis krungu Kakangne Sirna, Werkudara ngamuk. Pengamuk ing Werkudara sapa sing iso nambaki niku ya iku pertikal sing ora ketemu ngakal, ora klebu nalar. Lho nuwun sewu. Pandhawa dinampake mangke riyen niki ya angel padake mikir kaya ngaten iki. Pandhawa diobong ta negara Ngamarta. Nuwun sewu lho sampeyan iku nek diwigo kok kayane gampang banget. Ana tetembungan wit gedhang awa pakel. Teng pundi niku? Lho, mboten teng pundi niku utawa basa sing ngandhake wit gedhang awa pakel omong gampang ning nglakoni angel. Mbah inggih sampun sembrono to Kakang. Oh, sejatosipun ngaten lho cicune. Pripun? Sejatosipun ngono sewu kula badhe matur ning kula ajri. Ajripun sebabe menapa? Iya, perkawis ajri mergi menawi atur kula sak mangke badhe anyendu. Tuwenan nyenggol dhateng priyagung lenggah wonten negari Ngastina. Nuwun sewu, niki parepatan. Perkara bidaning penemu menika wis lumrah. Tumrap kula jarene wong pinter padha nyebutake jroning pirembugan menika bidaning penemu mujudake satunggaling kaendahan. Mula kula aturi paring dawuh, nek beda penemu ora kena nesu. Nek nesu tegese urung iso dijak pirembugan ingkang apik-apik. Ngaten nggih, Di? Nggih. Lan nuwun sewu, jane Pandhawa niku gampang dipun pejahi. Pandhawa niku gampang dipateni. Ning gandeng wonten ingkang ngomong, Pandhawa menika wonten ingkang ngayomi. Lah menika lho, ingkang ngayomi menika ingkang gadahi kekiyatan tumraping para Pandhawa. Mula Pandhawa menika handayeng bawana. Pandhawa menika teguh timbul lair lan batosipun amargi Pandhawa menika wonten ingkang angampingi. Pandhawa menika wonten ingkang ngayomi. Ngaten nggih Kakang. Nggih. Sapa sing ngayomi Pandhawa, sapa sing ngampingi Pandhawa? Pandhawa iso tekaning pati wonten ingkang ngayomi satu ngampingi Pandhawa menika kedah dipun sirnakaken langkung rumiyin. Alit dipun sirnakaken ageng dipun musnahaken. Sampun ngantos tiyang kang ngayomi dhateng para Pandhawa menika gesang tansah tecaketan lan para Pandhawa. Sapa sing ngampi-ngampingi Kakang? Lho, panjenengan boten ngerti.
Pandhawa menika duweni Panakawan ingkang ampuh kegila-gila. Bebasan jimat ingkang bisa ngucap, pusaka ingkang bisa kandha. Mboten sane kejawi namung Semar Badranaya. Semar niku tak derajate kaceplik. Ning Nuwun Sewu lho, menika pamong agung. Menika pamonging para satriya. Sapa sing caketan karo Semar sing lali dadi eling, sing bengkong tumuli dadi jejeg, sing tumindak ala tumuli dadi tumindak apik. Menika daya kekuwataning Semar Badranaya. Mula ora ana Pandhawa menika tansah kinayoman dening Sang Hyang Ismaya. Tego timbul luputing lara ora kena bilahi menika para Pandhawa. Saman ngerti dhewe to? Jaman bali segala-gala Pandhawa diobong, kudune Pandhawa wis tekaning pati. Ning gandeng caket karo Semar, mula lolos kaya baya geni. Nalika Werkudara piran babat Wanamarta, sampeyan yo prisa. Wanamarta menika wana gawat kliwat ing tempat semet tatu mati jalma mara keplayu. Alon-alon to Kakang. Ora usah kesusu. Wanamarta menika satu mati jalma mara keplayu tumrap kula ngaten. Nggih. Ning nyatane gandeng Nuwun Sewu Pandhawa menika dicedhaki karo Semar. Pandhawa tansah caket karo Semar. Nyatane Pandhawa ora tekaning mati wonten ing Wanamarta ning malah entuk negara ingkang endahe kaluka kaya Karang Kaendran inggih menika pun Ngendra Prasta. Nggih. Niku kabeh dudu kok kanugrahan tumraping Pandhawa. Ning niku merga dayane Semar. Sing pancen iso dayani sapa ingkang caketan karo Semar Badranaya? Ngoten nggih Kakang. Nggih. Lajeng lampaning kesanesipun marambah makaping-kaping sampun nyariosaken pendak-pendak Kurawa budidaya materi para Pandhawa. Mesti gagar wigar merga Pandhawa tansah sumandhing dhateng Semar. Ning kejawi saking menika ugi wonten Nalendra ingkang tansah caket kaliyan pun para Pandhawa ingkang ugi dados pamomong pujangganing para Pandhawa. Nalendra ingkang tansah caket sampeyan mangandika sinten Kakang? Mboten badhe kula aturaken. Awit menika mbebayani menawi ngantos kula aturaken saged ugi wonten ing madaning Parapatan Agung menika mangke dadi geger. Mergi Nuwun Sewu Dewate, mergi nggih. Menapa nggih? Menapa? Punta, mboten sah wedi. Sampeyan niku mang paring pangandikan, "Oh, Duna." Wonten dawuh nggih. Ingkang gadhahi panguwaos wonten negari Ngastina menika kula. Sampeyan kula paringi Purbawasesa mang paring pangandikan sapa sing kudu sirna dhisik sadurunge Pandhawa tekaning pati merga wong-wong niku sing ngayomi marang para Pandhawa. Nuwun Sewu Ken. Lah kok samangke kula nuwun sewu radi sami bundel penggalihipun menika ngrembak perkawis menapa? Wong nyatanipun sampun cetha. Pamonging Pandhawa menika kalih setunggal Semar Badranaya. Nuwun sewu angka kalih menika wujud Nalendra. Kula aturi paring dawuh Nalendra sinten? Oh, nggih, panjenengan kok mboten dong-dong. Panjenengan kok mboten jelas-jelas. Sampun kula aturaken bilih Nalendra menika cetha, mboten nate pisah kaliyan para Pandhawa. Mbok paring pangandikan to Kakang Durna ampun diubeng-ubengke. Gek napa perlune mangendika ratu iki ngoten. Oh, Dek Pati sampean kok kian mangan brutu. Bundel pikiran sampean. Sapa ya? Sapa to mang pikir to? Nalendra ireng cemani. Nuwun sewu. Sampun paham mboten? Nalendra ireng cemani nggih menika sapa? Panjenengan kowe ngendikake Prabu Kresna iku angel raja Majama. Botol wayak bro jagat Pathik Indra Jala Dewaku. Ngandel ora. Wis Pathik to. Dek Pathik iki senengane mancing. Bareng ana kanan kaya ngene iki terus piye? Kanan kaya ngene iki piye iki? Bodurna. Bapak Durna. Kula wonten dawuh nggih. Radi Majeng. Nggih. Ngestaken dawuh. Sampun mriki kemawon. Nuwun sewu kula tak nuwun prisa. Mang cethake ampun mang tutup-tutupi. Nggih, nggih. Sampeyan wae maring dawuh yen to iki dadi pangayomaning para Pandhawa ingkang bakal iso ngayomi marang para Pandhawa niku wujuding Nalendra karo Semar. Nalendra wau sinten? Kula tak takon karo sampeyan mang cethake. Lek kula midhangetaken sampeyan Bawa Durna kala wau dereng patiya cetha, dereng patiya gamblang.
Mula mangcethake Ratu Ireng Cemani wau sinten? Panjenengan menika ya aneh-aneh kok dadak takon barang menika menapa? Kula nuwun sewu ingin dados nalendra pengayomanipun para Pandhawa menika ora kadang panjenengan piyambak to? Lho, kadang kula sinten? Kula dereng ngertos. Dereng ngertos napa ngapusi? Kula dereng ngertos. Kula dereng ngerti. Ingkang rayi nata Ndarawati. Inggih menika Prabu Bathara Kresna menika dados pengayomanipun para Pandhawa. Inggih, krana Prabu Kresna lan Semar menika Pandhawa mboten saged dipun pejahi. Pandhawa mboten saged dipun damel sakit. Pandhawa mboten saged dipun damel lara utawi pecah krana wontenipun Sinuwun Ndarawati lan Semar Badranaya. Ateges panjenenganipun Bapak Durna menika lerekipun Pandhawa iso mati nek ratu karo pamonge mau disingkirke. Ngaten. Nun. Ateges panjenengan gadahi pemanggih Pandhawa iso tekaning mati nek ratu Ireng Cemani karo Semar disingkirke. Ya ngoten lho, mboten? Nggih. Lah pripun ta? Kula salah. Lho nek tak takon. Kresna menika sinten? Kresna menika Ratu Ndarawati. Saliyane Ratu Ndarawati, Kresna menika kadangipun Setyaki. Saliyanipun Setyaki, Kresna menika sesembanipun Patih Udawa. Pripun das pundi? Aja guyon lho Kang, wis iki didukani kok malah sembrono. Sing dikersake anak Prabu Ngastina menika sampean mang wangsulan sing apik. Sing kula takoke mboten niku, ning Kresna menika sambung rapete apa karo Baladewa? Ah, menika rayi panjenengan. Saniki kula takon karo sampean. Nek sampean duwe adi, monggo adine bakal dikrenah patine. Adine bakal diancam patine. Oh, mesti mawon kula mboten trima. Wong sing arep ngancam patine adi kula menika, wah, upama manungsa, pun kula jotosi, kula jejeki nganti ora iso apa-apa. Menika tumrap kula. Lah gene iso omong. Lah nggih. Lah kene sampean iso omong. Lho lah nggih iso omong kecilik iso omong lho. Lah kersane pripun to? Sampeyan aja gawe gempung atine Baladewa. Sampeyan aja gawe gempung atine Baladewa. Nek teng niku wis kebacut nesu, kula ora itung-itung teng niki papan pasewakan teng kula ora itung-itung teng niki pengundi. Nek sampeyan gawe muringe Baladewa ana pendhita gelandang nenggala. Apa ora? Pun kek wangsulan. Sinten sing gelandangan niku lho? Nuwun sewu lho, gelandang nenggala. Oh, kula kinten nek ragune Roma Irama. Gelandang jangan gelandang. Begadang. Pendhita kok kupinge jampeng. Mangendika. Mangendika. Kira-kira sapa sing arep mateni Yai Prabu Kresna? Kira-kira sapa sing arep gawe patine Yai Prabu Kresna? Piyai sepuh sing padha lengkenten iki mang wangsulan. Apa Bapak Durna dhewe? Apa paman harus ngene? Menapa Yai Prabu Duryudana nek pancen iso gawe cilik loro gedhe tekaning pati Yai Prabu Kresna, tak kilani dadane. Prabu wonten dawuh mriki menika wonten negari Ngastina sanes wonten negari Mandura panjenengan nuwun sewu ngumbar dhateng dedukan wonten ing dadi negari Ngastina Bawa Durna wantun matur menika krana kula ingkang paring dawuh mila menawi paduka mboten trimah bab aturipun Bawa Penembahan Durna sampun ngantos mboten trimah kaliyan Bawa Durna ning kula aturi mboten trimah kaliyan pun Duryudana Yayi kula mboten wantun rai mboten wantun sampun ngantos ngumbar pangandikan ing kados mekaten. Menawa kintenipun Kakang Prabu menika kula nuwun sewu gadahi pangwaos tunggal wonten negari Ngastina. Nanging kula mboten mathuk, kula mboten condhong lan kula mboten sarujuk menawi Yayi Prabu tansah ngrembak dhateng pejahipun para Pandhawa. Nek ora mathuk, ora sarujuk, kenging menapa sampeyan lenggan enak-enak wonten negari Ngastina. Sila tumpang kendhangan dengkul. Nek ora cocok, ora mathuk, ora rujuk. Tumrap kula nggo ngapa ngrukokke guneman sing ora mathuk. Oh nggih, nyuwun pamit kula bangsul dhateng Kalimantan.